Mangayu bageng ngambari atur penghormatan sampun salajengipun kalih kunjupipun Bapak ingkang Bajat, Bapak ingkang Kawogan, Bapak ingkang Hamangguhati kunjuk Bapak Mariono. Nun sewu kanthi angka kalih katuraken kunjuk kadangipun ingkang saking Dampit Ngawi, Pak Yanto. Iki angka 3 katuraken warangan sekawan, ingkang 3 katuraken kunjupipun Mas Yono, dalah jangkep sekawan. Nun sewu katuraken kunjupipun inggih Pak Wardi. Nggih Pak nggih. Pak Wardi, nun sewu, Pak Mariono, Pak Yanto, Dampit Ngawi, menipun Pak Jono, Pak Wardi, lenggah langkung mriki nampi penghormatan sampur adicara dadi langan beksan dherekaken lampahipun sampur nun sewu kairing ayak gedhok. Nah, semonggo.
dong jarane telu gotong royong sak doplang bisa bersatu ngono kuwi. Selamat tahun baru Pak Marjuki. Oke. Inggih sampai kesupen kula nek niki malam tahun baru kula katuraken kunjuk Pak Mariono nggih sak keluarga ingkang sampun rawuh wonten mriki. Selamat tahun baru. Binjing niku pun tambah umur kula sedaya nggih kalian jenengan. Ser. Pak Lasno niku nggih sampun sak cekape. Nggih nuwun sewu tumuju wonten warsa 1000 pira ki? 2000 ya, 2026 nggih ya. Iki 2002 kali 5 langkung setunggal piro? Langkung kali langkung setunggal.